siji ing prapatan Kartonyono ra krasa srengenge saya manjuluk wis ping pira sing tak inguk nanging meksa ora padha ati drun jalan mati lampu perapatan bis sliweran tresno amung simpangan wis tojen ojo welas temah kapeksa guwangen kabeh rasa tresna ing prapatan Kartonyono suwe sliramu tak enteni wiwit besok nganti jam 1 ing prapatan Kartonyono ra krasa srengenge saya manjuluk wis ping pira sing tak inguk nanging meksa ora padha ati grunjalan mati lampu perapatan bis sliweran tresno amung simpangan wis tojen ojo welas temah kapeksa guwangen kabeh rasa tresna ing prapatan Kartonyono
Naliko kapamyak segoro ati ora sronto pengen bali desa telung rindu lawasku ngemboro kawan-kawan katon mewayangan bocah-bocah dolanan layangan dalan-dalan cilik asem-asem gede opo sing kono yen kae manik bareng tekan ngomah kabeh wis padha owah sawah-sawah wis dadi omah alas-alas padang tinebang rasane desaku wis ilang ora ono sisa cerita kepungkur sawangen kanyatan kabeh wis padha kalah katerah lagu ning jaman wewangunan sinawang larang rasane tanpa kamanungsan ora ono sisa cerita kepungkur nangis siji ing pojok desa wit gayam sing mangklung ing sendang dadi petilasan adat desa nyadran tarangkul deket tarangkul deket kelangan
dino dino lan sliramu rolas taun kepungkur nalika isih padha sekolah isih krasa indah. Najan tahun-tahun lumaku rasane lagi dek wingi isih napet jroning atiku alus harum pipimu. Yen rasa kangen ra bisa tak bendung tengah wengi ngelamun lari tresnaku sing nate ngrembuyung ing dalan-dalan Madiun. Kangen ra bisa tak bendung tengah wengi ngelamun nglari tresnaku sing nate ngrembuyung ing dalan-dalan
crita bab wanita sing iki ngridu saben dina aku ra bisa lali umpama kowe ngerti mesti bakal sujono apa tanggonku kondo bab wanita sing iki pecah hati lanangku tresno dheweke lan tresno sliramu apa bisa kelakon kawanku wong sakloron umpama kowe ngerti mesti bakal sujono apa tanggonku kondo bab wanita sing iki hati lanangku tresno dheweke lan tresno sliramu apa bisa kelakon kawanku wong sakloron umpama kowe ngerti mesti bakal sujono apa tanggonku kondo bab wanita sing iki